Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel kita di Anak Kabupaten Channel Kehidupan Anak Kabupaten. Ya, ini ada seorang anomali yang sedang gelembuk orang tuanya. Wong tua dihapusi aja neh wong wedok. Mas, bos, kok iso dihapusi? mengulah bapakane dhek iki. Iso ae. Petong iki mengulah bapakane guys iki. Ide lagi ngorok, Piron tele 370. Tadi 100. Ora sih jadi. Yo, muka-muka dicat kan. Vario nih gitu. Nyen rotok mending ngono. Jan seni. Wong isine mung ngapusi bapakane karo mboke ae. Gusti Allah, nyun ngapura. Piye tong iki tong? Nek dosa piye kowe iki? Kowe lho nek dosa piye? Iki ora kek ngono kuwi to, ora kek ngapusi iki jeneng iki setengah-setengah ngono. Kok iso setengah-setengah? Setengah-setengah piye? Ngendake lampu. Lampune mbok apa, Dik? Lampune pecah iki sing mbuh sapa sing nganggo, apa sapa sing nabrak iki ora nek sing aku itu kayak akhir iki. Lah kuwi lho ya sanggup bapakmu paling ngekeki ya padha wae. Ora yo, Tom. Ngekeki bapakku lho mangke gurung kek 100 tok. Lah, gek enteke piro? Enteke. Entek. Lah iya. Entek mengulah Dik, iso-isone mengulah bapakane. Entekan. Mbake bareng ya arep diolah mau isan. Genah ditransfer gitu, mbake. Aku kan duwe bank, Bro. Ora iso transfer. Lah kan yang danamu. Iso nek kon mengulah. Astagfirullah. Ya lho, percaya guys. Senyum-senyum. Cair-cair. Iso cair endi. Wih. Kok iki hitam? Apa iki? Ana. 1 juta. VND. Udah cok om delkaf kita Sekak atuh solo le. Kau tuh selesai ya? Dewe jerar nonton film. Iya, nanti lihat ya videonya nonton film. Wong kowe lho nonton film horor wedi kok. Arep gaya-gayanan nonton film horor. No. Ayo atuso. Biar nonton film guys, bari guys. Arep buka YouTube Iki ini. iya toh? Oh, tatu. Anu guys, iki apa jenenge? Kecupnya apa? Petong ketakutan judulnya kok. Oh, kok iso aku ora ngerti. Petong mengulah. Engko tak gawe rong part tok sing kuwi mau tak upload dhewe. Sing iki versi iki gek engko anu pas nonton tak upload dhewe lho. Paling Petong sedang mengulah guys. Mamungi wedokan telu sing dihapusi pisan. Gusti Allah. Gusti Allah. Iso ae. Mega seru guys. Mau tahu? Kok iso diolah? Kok iso diolah? Mengulah mamungi pisan. Semua bengi ngapusi wong wedok telu. Kok iso? Aja percaya cah, nek dijak petong, di WA petong tenan. Tinggo kaum hawa ya hati-hati wae iki lho. Aku baik padahal. Baik hati dan tidak sombong. Pokoke mambengi sing di WC wis wong telu ya. Sing ditelepon di WC wong telu pisan. Piye kok telepon ngabari itu. Ngabari gitu. Piye ya ngabari? Yo ngabari Sanyang Solo ya.
Sing di Ora disebut ke. Iku malah gelut kabeh situ. telu guys. Sidone metune malah karo anu batangan. Masalahnya solo ra dikonco. Batangan ngono ditek ale iki lho. Ale ngopi ning anu guys, ning arep Tirto Nadi lho ning bendungan. Apa arep bunuh diri bocah iki. Apa sing disawang? Pager guys sing disawang. Ya mbok nyang ngendi kono. Rame kabeh. Tetra. Iki arep Ning Tetra. Ora yoga. Margi, Loske, Jetse, yo. Jencat sih salah iki. Getske banter berarti. Getse ya? Getsi. Kendine. Akeh. Selamat Riyadi saiki kopi tok isine. Ngono milih ning anu guys ning ndi jenenge ning asih ora cangkeman. Kowe ngerti koyo wong kati pugel ngono lho. Yang anu wong kati pugel yang alun-alun jo. Lah saiki ora Selamat Riyadi cuk wis aku wis liwat. Kuwi rame cegah. Nu, lah ning anu lho nu. Ning ngarep Tirto Nadi kayak sing ditontoni ming ora anu. Ini iki lho apa? Pager teralis. Apa tetra ngono kayak nyang Mizu. Pramuda nih. Gitu. Tapi nek klik ya. Nih, kabar ditukok. Ya wis ngono kuwi guys, nek lagi urip songo, akeh duwite, arep ditukoni kabeh. Mau wis arep anu guys, tuku mobil bodongan. Rego 15 juta. Wis golek channel teko Semanggi barang mau. Menyang klidian guys wonge ngerti arep ngedol opar ngedol motor kaya aku kae. Aja didoli apa-apa dong. Sik ora. Lho, sik to iki lho gek konadus bocah iki. Nek iso ki tuku gek didol ngono. Ngono ya. Ora ngedol sik tuku dhisik. Ya. Wis ngono iki guys, iki arep anu dek. 200 tuh. Opo? 200 tapi ra nek klik iki. KTC. Banyare kuwi 300 lho mingguran. Mesti ya? Heeh. Enggak. 340 ya anyare. Nek ora 315 lali aku. Razor. Iya, Cuk. Masih itu, Cuk. 290 iso boleh? Ya, lah iya. Mending tuku aja. Kuwi aku yang Yogyo langsung bilang, Cuk. Oke, gitu. Apa? Ora. Wis ngene guys. Makane dek iki yo kok aja to wong wedok sing dihapusi, wong bapakane lho dihapusi, guys. Ora dihapusi, iki carane iki memperbagus motor. Mengolah deh. Petong sedang mengolah bapakane guys iki. Wis pokoke didelok ae engko nek sekirane motor ya anu. Iya iki arep nggarap MP ale sekurane deloken guys. Sok nek wis anu wis ditandani ding lali. Disekurke sidone. Kuwi teknik sekur baru. Alfiado. Belok sebentar kok temen-temen. Piye dulure bejoy. Wis ngono sik guys, iki saeneke diupload ngono iki jenenge wong gabut ora ngerti anu wis. Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel kita di Anak Kabupaten Channel Kehidupan Anak Kabupaten. Ya, ini ada seorang anomali yang sedang glembok orang tuanya. Wong tua dihapusi aja neh wong wedok. Bos. Kok iso dihapusi? Kayak gitu. Ki mau nonton film yo bengok anu wedi. Cirian. Asu. Ora ono le carane. Le ora ono kuwi carane le. Bos Ibnu. Kopeke lho kopeke. Nek mie ayam ngendi sing sesno iki? Miso, kami ayam. Ya miso lah. Wong bapakane dihapusi aja nek wong wedok. Lele. Ya. Wes. Mungi VC wong telu, iki mau VC wong loro. Iso ae. Sopo sing tak VC tonton? Gue ana cewek oh. Ngono kuwi guys. Wong iki nek anu piye yo? Aku iki jane bingung ya. Tapi yo ora heran, marai kuwi mau. Kok iso? Bapakane karo mboke dihapusi aja nek wong wedok. Ora dihapusi. Golek sangu to. Kayak gitu ngono kuwi lho. Digoroki ya pangkat. Saiki enteke pedamu piro asline? Enteke 370. Kok iso 370? Wong bensin yang Solo 100. Enteke mau 270. Bener kan? Kok iso? Wis ngono iki guys. Ora anu. Nek wani iki uripno ndang. Ya ora mesti. Iki anu nang golengno. Wani pura. Piro? Topan bro. Wani pura mbok golengke nyapo. Njajal ndang. Piro? Kok piro nek wani yo wani. 1 juta klebo. Nek wani ki ndang digolengke. Nah, puteren. Iki lho iki puteren. Nggon molene wae puteren. Wani ra. Wis nate. Ini Zaman cilik wis nate. wis ngono iki guys. Jane wong nek anu iki anu guys, ijek ning Solo iki arep mulai kapan dong? Selasa manut aku lah ngopo? Nah, piye? Selasa bos. Kok iso milih dino Selasa? Selasa iki pas tanggalan Jawa. Selasa tegese selo-selone menungso lho. Apa ras Solo sekolah? Wis kuwi guys, ijek sekolah bocah iki guys. Sekolah, ijek sekolah wis wani ngapusinan itu. Bos Ibnu guys, kayak guys. Jadi mau bar nonton film guys, enek sing keweden. Sing lah begite. Enek keweden kayak iki kluwenen ceritane ngelih lesu kluwen luwe apa neh letih iki kesel cuk. Bosong ngapak ya apa nek kluwen iki ngelih ya nan. Lah iya ngelih nek letih kuwi kesel. Iki Bos Ibnu. Ayo, kita ora. Lah ayo ngendi? Telan nih.
Telon gitu. Lawan apa? Lho kuwi. Ya ayo. Aneh. Wong aneh iki, guys. Kowe udah pedamu lah mbok toki. Yo sik to, Bos. Sik cekelke, tak tokke pedae cekelke. Oke.